Mulasara Paman Durna mungsuhe Kartamarma sing Mulasara yang Durna mungsuhe Karta. Aduh, iki dayane apa iki? Sapa sing ngewangi Mbah Durna tak tandur separo ae ayo. Kok nyanyi-nyanyi krik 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 kayak do nanti iki kowe ngapain mau ngopo-ngopo pripun kula diceblokke kali Antasena. Wah dalah kula ajeng wangi Bapa Durna niku kula malah digeret medun karo Antasena. Ya ini ketiga kok ya tampil Antasena ketiga ini mbak ya jetak ya sengarak tuh warna-warna Antasena wong tua apa bocah? Lah ngapain? Ngerti ana tanduran lagi diceblok terus diogek-ogek. Ku wong tua apa bocah? Nah, iki lho mboten ngertos. Nggih nuwun sewu niki kula dilepke meneh. Nggih nuwun sewu. Pareng. Ayo ndi tunggale sing wani Durna. Sisaning para sata Kurawa Klabu Prabu Duryudana ugi den ceblokke ana ing bumi Ngastina. Nalika Semana mulacak penembahan Begawan Bisma lajeng kundur dhateng Ketalkanda dupi pirsa lamun penembahan Begawan Durna. Pakartine mirang saking kaleresan. Pramila ora bakal ngewangi wong kang bakal tumindak angkara murka sigra menyat dhateng Ketalkanda. Kocap nalika semana Raden Durmagati ingkang mlucut saka panyibrokan merga menek wit kambil. Nalika semana sigra umetan. Kocap Raden Antasena ingkang wis rumangsa bisa nyeblokke Kurawa sak Duryudanane. Sigra dawuh Ranum Petruk Kantong Bolong Petruk. Bagong pripun, Det? Wi Simbah Durna kuwi dibondo. Durna dibondo digawa menyang negara Ngamarta dienggo bukti. Nek tumindake Begawan Durna luput lan mengko ndak awake disalahke. Kowe dibondo nggih, dibondo Den. Bagori wae. Orang dakan wong tuwa nek kepakat sak orang delaman. Nek iso ambekan mbok men. Terus ngono dibolong nek rusak terus nang mati. Bolong ngene kan. Kowe wis ora tumindakmu. Kowe tak nggo bukti, kowe tak go bali nang negara Ngamarta.
Aku berarti preksane remuk awakku. Petro ke bondo penemban goro datur kene gorong aman ta lho ya. Nyatane gonceng serasi namun mungkin mengalami Tiyuping samirana mrih sekar kadung ngas gandanya mawera rasaning driya Patih Kandhita wonten ketika ngadhawuh diwejiri jimatipun den kula Sang Prabu Kendheng Krenali. Wektu dina iki Patih kaya wis ora bisa maneh tak amput nggonku bakal ndarbeni tekad
ya kuwi njembarake jajahan negara Pagermas kene Patih. Waduh inggih. Dewaji dinten samangke kula minangka warangka nata inggih pepatih dalem. Estunipun inggih namung cumadong dawuh dhateng menapa dados kersa paduka. Menawi tetela paduka badhe ngelar jajan sampun tokoh badhe kelar jajan. Nadyan to paduka badhe mancing wonten ing samudra geni temtu kula badhe nderek Dewaji Kendheng Kernali. Bagus. Yen to pancen kaya mangkono Patih. Dina samengko ayo padha nganyen-anyen swasana. Aku kepengin blengket negara Ngastina. Negara kang gedhe, negara kang sugih, bondo bandute. Kaya ngapa bungeng atiku yen aku iso kejeki negara Ngastina. Aku dadi ratu ning negara Ngastina jejuluk Sang Prabu Kendheng Kernali, ratu negara Ngastina. Inggih. Menawi kula mekaten monggo kula dherekaken Aja nganti surupe Sang Hyang Suryawati. Tak blengkete, tak lempite negara Ngastina. monggo kula dherekaken sinipun Kernali.